Assalamualaikum hadirin semuanya. Bertemu lagi kita dengan judul Abiasa Resi Abiasa yang part 2. Jangan lupa kita selalu mendukung subscribe saudara-saudaraku. Nuwun tering sawetawis dang sakundur paduka Kanjeng Sinuwun garwa paduka kula ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhaping pepada garwaku wong ayu garwaku wong manis Yai Dewi kaya singsun tampa banget ing panarimaning sun Yai Dewi ngaturake pangabekti marang pun kakang ora liwat uja pangestuning pun kakang tumuli tampanono Yai Dewi kacadhong ing tangan kekalih kula pundi wonten mestaka mugi dados jimat paripih paring pangestu saking paduka Kanjeng Sinuwun Yai Dewi tak sawang awakmu kok gagangake sajak kaya sungkan angati salira katitik rek mamudal madul tanpa ginelung mongko ing adat saben sira iku sawijining wanita ingkang kena tinulada dening para wanita ing laladan wirata ing bab perkara penganggon lan lamun to ngadi salira ewa dene kaya katon ajlum kang dadi guayamu saya guru kuwi mikir perkara apa Yai Dewi apa jroning kowe ning kedaton rumangsa kesiksa atimu kesiksa rasamu tumuli matur kang pertitis ingsun midhangetake ingkang tetela Yai Sinuwun Kanjeng Sinuwun boten kadosa menawi kula anglampahi penandang kados mekaten sukalila kula kapejawana binanjuta dening dewa kemawon lho Gusti perkara apa kuwi banjur nengenake nyang pati mustitik pengarep-arepmu urip ana ing alam donya. Kegelan perkara apa? Apa kegelan perkara pun kakang? Yai Dewi, ya wis sak mestine. Lagak lagu lageanipun kakang saiki mesti wis beda. Ora kaya jaman nalika ketemu sepisan kelawan Yai Dewi. Marga ya pirang-pirang bab ingkang jalaripun kakang beda karo duk nalika jaman ketemu sepisan. Sepisan ingsun iki sepating ratu ingkang kudu ngayomi kawulaku nentremaken negaraku. Ora jeneng mukal, lamun to penggalih ingsun iki luwih akeh. Lamun to penggalih ingsun iki luwih akeh mikir ing babagan kaprajan katinimbang ing babagan kulawarga. Wis pisan. Kaping pindho. Pun kakang iki wis saya tuwa. Mestine ing babagan Kiridane Asmara mesti beda kabeh. Kaya duk nalika jaman ketemu sepisan.
rak wis bejo kemayangan. Rak wis kanugrahan mung ngaku karo kowe Yai. Urip bebrayan ana ing Ngarcapada. Ing atase wong jejodhoan uga wis pinaringan kekancing. Wis putra loro cacahe tur wis genep. Wadon karo lanang. Balik semuru Yai Dewi. Ya pancen kaya ngene iki sing tak kundhut. Menawa kowe iki pinaringan yoga lawan Kang Akarya Jagat aja akeh-akeh, cukup loro wae. Arga mengkene. Lamun to kagungan putra akeh. Ya perkara donya ora kurang, perkara bondo ora kurang. Bisa mula wentah. Bisa maringi boga nanging ing papan mula wentah iku wis ribet. Lamun to anake akeh. Anak pembayun bisa dibelewentah durung nganti tutuk katrenjuh anak angka loro. Ngopeni anak sing angka loro, mongko urung gedhe ketrenjuh meneh anak sing angka 3. Lah ing bab kaya ngono mau kudu dipikir Yai Dewi. Mula tumraping pun Kakang wis trima loro iku wae. Waton slamet. Rahayu ing sekabehe. Kuwi wis matur nuwun marang sing gawe jagat. Surem tiwang kara kingken lermang uswa kang layon denyo ilang manise watananira layong kumel kucem rahnyo maratani marang salirani pun malas dening lutira kewang-wang yekono pangsmirat punden kula paduka sesembahan kula sareng paduka ngendikaken dumateng ingkang putra sumedhap raos sing manah kula menawi kula ngraosaken dhateng Puntur Gandini boten wentawa kula nyawangane ningali dhateng kawontenaning anak kula. Ingkang menika baya kula kapejana kemawon andhedherek.
Mboten nyono mboten nglegiwa menawi kula peputra pinaringan kesandangan sakit ingkang kados mboten saklimrahipun tiyang sakit. Menawi ngantos mboten waluya jati teman Nirmala putra Paduka Durgandini lajeng kados pundi? Ngantos Paduka ingkang sinuwun Wentala anyetraken dhateng ingkang putra Durgandini wonten ing tepining Kali Jamuna ing atasipun menika watmajaning ratu gesang sak tataning kados tiyang misaya mina ingkang menika sinuwun mugi para Paduka mbudidaya dumateng wangsulipun anak kula Durgandini badhe kados menapa awon rupinipun wong menika anak tega sakitipun boten tega dhateng pejahipun mila awit saking menika menawi ngantos ingkang putra boten dipun dawuhi wangsul ketugi kula badhe ngetut wingking anak kula kepengin badhe ngrencangi anak kula mapan wonten tepining Kali Jamuna. Yen dirasakake ora mung kowe dhewe sing lara-lara. Nyang endi papan nyang endi nggon wong kuwi anak. Anak ki arep kaya cowek bupel paribasane. Ning wong kuwi gantilaning ati. Sempalane jiwa ragaku. Ora moga lamun to kaya sinendarasaning atimu aja sing kowe to Yai. Ya ora nangis. Aku iki ana pasiwakan ketok bocah cilik nglolo penangis ku amarga aku mikir marang anakmu si Durgandini. Kepiye meneh Yai Dewi? Piye meneh? Penandang kuwi adile kudu disandang, marga yen ora disandang mengko mundak dosa keluputan karo sing gawe jagat. Wis aja nangis. Ya Yai, aja nangis. Pulo-pulo dadi 20, 1000 lakon dadi sak lakon ngrasakake marang anakmu Durgandini atase anak ratu. Tak kon urip kaya wong golek iwak, tapi ning Kali Jamuna nunggu prau nyabrangake wong sing kepengin tekan kulon Bengawan. Aku iki biyen gajeke ya ora kok kanggo mangan bangsa amis-amis. Sing amis tak wangeni. Ing pengajat aja nganti ana sing ngujiwani wadene. Kesandangan lakon kaya mengkene tuwuh sangka anakmu marep si Durgandini. Yai Dewi, wonten adewu. Wis aja nangis mundak nyendal mayang atiku. Marga lelakon iki ora cukup dipangisi. Nggih. Mula wis sigeken nggon menangis. Aja mok terusake amarga yen mok terusake mengko mundak malah saya ndedawa keloro larane atimu. Sumurupa Yai, nadyan to anakmu ki lara kaya ngono, ewadene ana sing sudi ngarepake. Atos pundi dina iki anakmu rak dilamar kelawan ratu pirang-pirang negara. Mbok inggih sampun ngayem-ayemi manah kula. Sampun ingkang wonten garwa kula kinten ningali ki mawon boten purun, gandha ki mawon boten purun. Aja maido, aku ki ratu. Ratu ki yen paring dawuh mesti nyata. Ora tau kok ratu ki wigara. Marga sabda Brahmana Raja sabdaning
Ratu kuwi kaya pendhita nek iya yen ora ya ora. Aku ngerti malah sangka anakmu si Durgandana. Tibane kada meneng-meneng wis nampa penglamar sangka ratu pirang-pirang negara dicacah akeh wis 999. Kuwi sing padha nglamar kelawan anakmu Durgandini. Hanjrah ingkang puspita warun kasiliring samirana amre om sekara kadung kandanya maweh raras renaning driya dados wekdal dinten mangke ingkang putra Durgandini dipun lamar Nalendra semanten kathahipun. Iya. Namung menapa mboten kuciwa bilih sampun ngertos ingkang saktemenipun. Menawi anak kula menika sakit kados mekaten. Miturut aturing Durgandana jare kabeh wis padha ngerti. Yen Durgandini kuwi lara amis. Ning nyatane kabeh wis padha gelem. Amis ya padha nekat. Lah ya wong tresna, lah wong seneng. Amis to kae dadi wangi kuwi yen seneng utawa tresna. Mbok menawa para raja pirang-pirang kuwi kaya wis tau sumurup marang kahananing anakmu. Lajeng kados pundi wong menika namung putri setunggal kok ingkang lamar semanten kathahipun. Lah iki ngene. Iki ngene. Kanggo dalan tengah aja nganti gawe kuciwaning kang padha nglamar. Wirata bakal tak anakake sayembara pilih. Sing milih anakmu wadon sing dipilih ratu pirang-pirang negara mau ben dipilih salah siji. Sapa sing kepilih ya kuwi tetep dadi jodhone anakmu si Durgandini. Mekaten. Iya. Menawi ngaten Durgandini lajeng katimbalono wangsul dhateng negari. Wis. Aku wis kengkonan anakmu lanang. Durgandana wis tak utus supaya tumeka menyang tepining Kali Jemuna. Ketemu lan Mbak Ayune gelem ora gelem Durgandini kudu bali nyang Kraton Wirata. Anakku nggih, anakku aku kangen banget karo kowe. Kowe ndang bali ya nggih, kowe saiki kaya ngopo pirang-pirang taun ora ketemu karo wis aja nangis, aja nangis. Lah, lu ngombe ya wae. Aja nangis. Nuninggi. Mesti bakal bali. Tentremno atimu anggere wis ngombe rak wis menep. Menep rasamu, menep sakabehe. Marga wong ki nek susah anggere diombeni wareg mesti bakal bisa tentrem. Nuninggi. Heeh. Ya wis ayo nini. Bebarengan kelawan pun Kakang manjing menyang Sanggar Pamujan. Nyuwun kelawan Gusti ingkang akarya jagat.
Muga-muga anakmu tumuli bali cepak jodhone enggal gedhe kanugrahaning anakmu wadon Durgandini. Mboten langkung suwi kula dherekaken menapa mboten kepareng dahar ora. Weteng wis sebah. Nyawang wae ndami kuwi rumangsa adoh. Sami kalian kula menika dhateng wae ndami nggih sampun tebih ingkang remeni namung pelem kalian jambu. Lho. Kok sik to? Kok gak nyidam? Mboten. Ora tenan. Mboten aja ya, aja sik. Sakno aku. Aku mau wis paring dawuh loro wae ya. Diwadiri yen pancen wis tenan ya wis. Kersane sing gawe kajaten ngono ya piye meneh. Mboten. Namung kangge ngical raos mriyang kula. Iya. Syukur. Ayo nini manjing madyaning sangkar pamujan. Gala ulat katitate abarong kang pamulu halus manis mawe kung semboto kang atetep mandorang kong aku repan tadya pantes melakung anakku nggih anakku aku nyawang wujudmu kok senep kokean nggonmu gendong abot nganti wungkuk gegermu kepiye yung kepiye kahananku yung kowe iki lara pirang dina kok ora iso pulih jejeg kaya mau meneh yo ngene iki yo ngrekasane wong nyambut gawe yo kaya ngene iki rekasane anggonku tanggung jawab menyang pegawean kekandengan aku wis manggem ing pakarti mulo aku kudu wani ngunduh wae ing pakarti tenan nggih tenan lamun kowe nanggung jawab marang pagaweanmu Ramuka kowe bakal ditresnani marang kang maringi gawean marang kowe iya yung
ora mung sinuwun kang kapandhu ing kasungkawan nadyan aku semono uga lamun to mikirake marang Gustimu putri. Pirang-pirang taun nanggone nandhang raga wiwit lair nganti diwasa kok gandalne amis iki ora bisa ilang-ilang. Pancen iku keparinging Jawata kudu nyandhang mengkono yung mula sing kepiye wae. Manungsa kudu mung trima nampa kanthi ikhlas lair kelawan batin. Iya ngriyayu padha dipepuji. Muga-muga kahananing Gusti Manunggal pikantuk usada teman bisa waluya jati-jati temah nirmala. Iya ya. Yen pancen mangkon ora liwat aku ya mung melu memuji muga-muga Gusti Putri enggal pinaringan sengkang nggone nandhang raga Grahamis. Kanggo panglipur sawetara nggih. Aja nganti swasana iki mung tansah peteng. Peteng ing jagating lair lan jagating batin. Mula nduk kowe uruna swara sedidik kanggo nglipur marang swasana sing lagi peteng iki. Iya ya. Yen pancen keparingi biyung mengkono ora liwat bakal tak estake. Coba kowe ngaturna kinanthi sandung slendro menyura. Iya. Mengkono ya. Sepisanan di girongi komplit mengko sing kaping pindho terus dirangkepake dadi Rama Lamban karo Rama Rangkep. Iya. Yen ngono mara coba midhangetno arep tak aturake yo.
wes lan dosa kang kepiter rata ingkang raja layu menika kados Gusti kula Raden Durkandana ingkang miyos wonten ing pagelaran Jawi lenggahing bangsa pengrawit. Parenga abdi paduka kula cemadhong dawuh Gusti menapa wigatos ing pasewakan. Keparenga mbabari abdi paduka kula ing temenggungan. Temenggung duka ingkang marak ngrasa paduka Gusti kula nenok-nok. Sanadyan kula cemadhong dawuh Gusti menapa wigatos ing pasewakan. Keparenga mbabari dhateng abdi paduka pun temenggung prayoga ingkang marak ngarsa paduka Gusti. Mengkoto kabeh bocah temenggung lonok-non wonten dawuh duga kelawan prayoga nun wonten dawuh wonten dawuh kowe padha midhangetno pangandikaku kelawan Patih Jayanagara lonok-non nuwun iki dateng sendika ngestakaken dawuh kawula nuwun iki dateng sendika ngestakaken dawuh Patih Jayanagara kawula non wonten timbalan ingkang dawuh Gusti amiji dhateng abdi paduka ing kepatosan. Mestine Patih Jayanagara wis mangerti munggo ingkang dadi wigatining pasewakan. Sekedhik sampun kaparingan dawuh saking ingkang sinuwun namung milih cethanipun keparenga paduka Gusti paring dawuh. Labet paduka sawetawis ingkang pangadhep dhateng ingkang Rama. Kirang trewaca anggen kula nampi dawuh saking ingkang Rama. Patih Jayanagara ingkang kepanggalih dening Kangjeng Rama Prabu. Mung kajaba menggalih marang Gustimu Kang Mbok Durgandini ingkang wiwit lair nganti dina iki sinandhangan raga nggondo amis ya krana raganing Kang Mbok Durgandini andadekake sungkawaning Kangjeng Rama kawula nuwun inggih mongko ora kurang-kurang anggone budidaya ngupaya wiradat ngupadi sarana kanggo waloyaning Kang Mbok Durgandini ewadene kabeh pakartining para pinter datan bangkit maluyakake marang roganing Kang Mbok Durgandini kawula nuwun inggih ingkang mangkono rajeneng Mukal satemah bisa karya sungkawaning Kangjeng Rama ing mangka Patih Jayanagara dina iki Kang Mbok Durgandini sinetrakake dipapanake ana ing tepining Kali Jemuna urip satatane wong misaya mina lawan kanthi laku nyabrangake wong kang kepengin temeka kula ning Bengawan pinangka dadi lakuning Kang Mbok Durgandini kawula nuwun inggih sumurupa Patih Jayanagara sanadyan Kang Mbok Durgandini ku nandhang raga kaya mengkono ewadene isih ana ingkang sudi bakal ngayunake kelawan Kang Mbok Durgandini kawula non sinten Raden para nalendra saka ing nagara Sabrang
kabeh padha ngaturake nawula penglamar kang wis ndak tampa nanging nalika semana durung ndak aturake Kanjeng Rama. Sabab angon wahyaning mangsa kala ya yen ndadekake kastuning penggali Kanjeng Rama. Yen nganti aku matur menawa kang mbok linamar para ratu mongko Kanjeng Diwaji ora mulung penggali iku rak malah aku dinukanan kelawan Kanjeng Rama. Kawulana tibaning padha malah bareng aku matur ndadekake ayeming penggalih tentreming panggali Kanjeng Diwaji. Sedidik bisa hangurangi ingkang dadya kasungkawaning Kanjeng Rama. Kawulana niki mongko ingkang lamar iku ora mung 1 2 3 sipating ratu nanging akeh wilangane. 990 ratu kang padha nglamar kelawan Kang Mbok Durgandini. Wih ladal. Kathah sanget anggenipun nglamar dhumateng Gusti Kula Sekar Kraton pancen mangkono. Ing mangka kang padha nglamar dina iku wis padha mesanggrah ana ing sak njabaning negara Wirata ya isih pelaladan nagara Wirata. Kaya ora bakal kundur menyang negarane dewi-dewi menawa durung antuk katerangan saka Kanjeng Diwaji. Kawulana nuwun inggih. Gegandhengan sing lamar kuwi cacahe akeh mongko putrine mung sawiji. Keparenging Kanjeng Diwaji. Dina iki nagara Wirata bakal dianakake sayembara pilih. Sayembara pilih ya pancen mangkono. Kang Mbok kadawan munggah menyang pepanggungan kinen milih marang para nalindra ingkang bakal ngayunake. Kawulana dawuh saka Kanjeng Diwaji ora pilih jalma ingkang bakal ngleboni sapa wae kena ngleboni sayembara pilih. Aja sing derajate luhur pangkate dhuwur wong sing sugih ladyanto wong kere papaliman Wulandara diudaneni lamun to bakal nglamar Kang Mbok Durgandini. Kawulana nuwun inggih. Ingkang mangkono keparinging Kanjeng Diwaji dina iki aku kadawan sowan Kang Mbok Durgandini menyang tepining Kali Jamuna. Kang Mbok Durgandini kaaturan mboyong menyang praja enggal-enggal bakal dianakake sayembara pilih. Kula ugi sampun tampi dawuhipun ingkang Rama bilih wekdal mangke kula kapurih ngundangaken dhateng praraja ingkang sami sangrah. Pinurih nyerantos sawetawis dhateng tundhunipun Gusti Kula Sekar Kraton. Yen pancen Patih Jayanagara wis antuk dawuh malahaya suwang-suwangan. Patih Jayanagara ingkang nemono praja kang padha masanggrah dene aku. Daya-daya bakal suwan menyang tepining Kali Jamuna marak Kang Mbok Durgandini. Kawulana nuwun inggih. Semelatur Gusti. Ana apa tumenggung duga? Paringipun Gusti dhateng pundi? Mboyong Kang Mbok Durgandini kundur menyang negara Wirata. Miturut keterangan kok tadi dipun wontenaken sayembara bilih menapa inggih? Dasar kapura nyata. Mboten pilih jalma, ora pilih jalma. Klebet kula menika nggih kepareng badhe nglebeti sayembara. Yen pancen kowe karep kena, kowe bakal ngleboni sayembara bilih. Nggih. Matur ageng menuwun saderengipun. Yayi Prayoga, apa Kakang juga? Kowe tak kongkon mulya menyang Temenggungan. Mulya nyang Temenggungan Lor Sriwedari. Pamitna kelawan Mbak Ayumu yen aku ora mulih. Aku arep ngleboni sayembara, Mbak Ayumu arep tak goleki kanca ngladeni aku. Marang aku nyawang Mbak Ayumu wis rumangsa mesakake. Ora kuat nadai kayaku. Ora kuat nadai rezekiku.
tinimbang teren arep tak goleki kanca ing pamrih kena kanggo ngancani Mbak Ayumu di kowe arep rabi putri Kakang Duga. Iya walah Kakang mbok iya nyebut lawang mangan saben dinane wae ora cek kok arep rabi putri ku ora saya ngeyek-eyek. Kabeh ki mung eneng akal budi daya. Sapa ngerti bejane wong nek aku wis rabi putri terus engko rezekiku sembulur. Marga ngono kuwi ya nganggo kala mangsa di. Ya nganggo jodhon, ana sing rabi mung siji rezekine sendhet ning bareng wayuh malah entuk gawean ngendi-endi. Sapa ngerti? Alah padune kowe kuwi Kakang. Ora. Arep tak mestrekake awakku. Aja kalah karo kowe di. Kowe kuwi bojomu loro nyatani uripmu kepenak. Wong mulya ora kaya kowe. Kowe meri aku Kakang. Iya, mesine meri wong aku karo kowe iki tunggal bapak mbok kowe kepenak kok aku ora. Jenengmu Prayoga aku Duga nek digandhengake Duga Prayoga. Prayoga wis entuk loro kok Duga kok urung entuk loro. Mesti ora Duga-duga. Mengkono Kakang. Iya. Wong mulya ora kaya kowe iki. Mbok tuwa didokokke desa, mbok enom ning kutha. Ndak kala mangsa. Mulih sangka tugas. Yen awake kesel banget nyangoni mbok enom. Kone awake rada kuat mulih nyangoni mbok tuwa sing nyang desa. Nyatane kira biloro malah iso tuku Honda. Mular tak sora wedekke awakku di. Aja kalah karo panut. Anak pira glendhong. Kuwi loro. Sembodo ngaku Kakang tinimbangane kuwi mung obong ati. Monggo Mbak Yusi janane kaya ngono apa gelem yen diwayu. Ya mbuh. Muga-muga enggal lilih penggali. Marga aku arep ngayunake putri negara Wirata. Aku tanggung jawab mesti ora bakal kersa tinimbang winayuh luwung baya pisah karo Kakang Duga. Ya aja nganti. Kabeh kudu dimbak sing kanthi kepenak. Aja kaya aku amarga menungso iki dijatah dhewe-dhewe. Miturut jangka sing wis tak ngerteni. Aku iki bojoku ora mung loro. Miturut jangka bojoku kuwi 4. Ngoyo-oyo gelis lemes awakmu kowe nggo. Kuwi jangka kok Kakang. Kuwi jangka Wedatama. Wah iya Wedatama kok ngemot kowe iki apa? Sing ngarang iki wis weruh kowe. Lho ora Kakang iki dijimbuhake karo Jangka Jayabaya. Iya. Wandamu kaya kirik ngono. Kowe kok maca Jangka. Ngramal ora cocok ngono. Nulis iku walik ngono. Sapa ngerti? Yen ki mau Jangka, lek menem nang endi? Nang uwuh. Oh, wong kuwi buntel kacang kok Jangka. Wis temenggung Duga karo Prayoga. Aja padha gegeyen karepmu dhewe-dhewe amarga iki lagi ngembat wigati. Lho nono nggih. Pabenipun kula niku namung kepengin nglamar. Yen arep kepengin nglamar kena. Nanging sinuwun paring dawuh tumenggung. Ados pundi Gusti Patih? Yen ana pawongan Wirata sing arep nglamar kudu nyelehake pegaweane dhisik. Ora kena wayuh gawean tunggal sak negara. Marga kowe dadi temenggung nek nganti kowe mengko wayuh. Monggo kowe kuwi prajurit ki ora kena wayuh. Kowe kuwi tentara ki ora kena wayuh. Yen kowe prajurit nganti wayuh konangan karo sing wajib abot sanggane. Wah napa nggih iya.
Mula saiki sadurunge tok tandangi pikiran dhisik. Kowe pilih pegaweanmu tetep apa pilih rabi karo Mbok Nom? Yen rabi kliwat sanga siji, pegaweanmu mesti bakal dipocot saka awakmu. Menawi ngaten trima mboten mawon. Mula wis kaya aku wae. Entuk ora aku dhewe sing ngayoni. Padha mboten kepareng, ora kena. Nggih. Menawi ngaten kula trima. Lah mbok wis trima. Golek sampeyan liyane wae. Marga nek nganti tok terusake konangan karo sing wajib dipocot ngemu dadi temenggung. Wah iya, Di. Patih Jayanagara nun wonten adhawuh mara metu njaba patih tumuli perintah napa Wadyabala. Yen padha tata-tata sawega ngreksa marang kayiwananing nagara Wirata. Sapa wae ora kena jumangkah ngancik tlatah Wirata menawa durung diwiwiti sayembara pilih. Awala nuwun niki. Yen awan nen padha baris pendem yen bengi kinen padha baris kenjer kawula nuwun inggih perintahna para kusumantali ngababahi titianing para satriya kawula non kang kasanet natapur tengara bendi kaping katri sepisan dandan kaping pindung lumpuk kaping telune padha paramata paswanan mundur sang Rekyawana patih undanging prawadya pasaweka nyong swaraning pendheperi kupargur nang kalawan Poksur tambur miwang suling papandan talutak bandera muah kakondo mawarna-warna pindha jala diyan Astri kawuryan rep amale tinggal kasektening wong kapuji gunaning sun kok wicara pratandha budimu cemer Malik Gusti mung pamrih pangauban waneh mungso maring sun wus nguman-uman haleging candrasa marata dulunan
ini reku paret yang rengku suku ngupeti podo ngerarap nyuwun urip Paramatru dhateng Gusti Raden Durgandana sawanci bodhol mboten nguji wani samapta sedaya Prawadya Bala. Iya syukur sekedhi jumurung. Mara denagi sira temenggung prayoga ndisi ana dadi wedananing lagu Paramadal Pasuwanan. Enjing budhal gumuruh saking nagri Wirata. Ingkang palakaswa Prabu Sananira Leresaya Dalira saking Jalaniti asa madangi jagat sok mungop-mungop ameng aning saputak ing mukir untaping Prawadya saking nagari Wirata sedaya ketingal sami tameng bindi.
Sumyong swaraning wadya kang lumampah kumpul sajujur hatoto tancalo Seni romet parna Goco yang pending ungkung Sang penggung kasyo cucuting prawasyo polo Oto wis lumampah prajurit saking Wiraka angel loro-loro Candra Pindha Sila Brakiti Sila Watu Brakiti Semut gantane Pindha Semut lampahan nduring watu ndali ditanun kendhati ana kang nitih turangga ana sing nitih dipangga ana kang nitih joli jempana tandu pedhati tatan keri sinigek kang lampah gentiya kawuwus ing mangke datan kaya kang malila wonten alun-alun inggih menika Kreta Wirata awarna arata gutaka obra sinang winangun pakedhongan apangirit turangga sakembaran yekti turangga padha gedhene padha setine apang turangga saking tanah Margawati dandananing kareta sadaya salurajaning tosan ketitik pancatan wesi mangambal paku janur wesi pula serani inden wesi balitung wengkuning roda wesi mangangkang laring roda kayu cendana garu rasa mala lamun takal lumaksana amrik gandane Pindha priprayangan pakedhonganipun niruban Sindhe Wilis kinarya siraping kreta katingal sisih ing mina jaladri kang dening Upati Ngurak kinarya wengkuning pintu kencana mulya pinathik mirah mutiara inten jenurut jenis dihargeni ingkang akarya purengganipun lamun to kasarating Dewangkara pating Glebyar pating Palancur Cinandra Pindha Kartika wasilih papan sandanganing kudu apus buntut Pusparaga lapak Baludurta kakalungan Mas ingkang rinengga turangga kekalih kena dirandelaken ning rana madya laga tau tatih sisip jemparing sumusup kukusing Sendhawa datang tumama ing braja tapak paduling apandhi sisaning Gurindra tanah pitedaning kikir kusir wis nyandak lis kelawan sambuk kenek sigra mapan ingkang jumenung jroning swandra inggih Raden Durgandana kusir sinasmitantreng ginas dene nyeblake sambuk mubat mabik punang sambuk kaya kungu barabir ngadeg kaya tejo yen mangka malang kaya wangkara yen malungkung kaya kluwung ing mangke tuna jungkap dupi kenging pok gantanganing turangga Ambrong lampeng Rata Pindha Prapancana Rekat lampahing Rata
langening kalangyan aglar pandam muncara Tinolere kekonang Surem sara tetempat kang sara lan pajaring Purnaming gekono dasari mungsa katiga Imo anaung ing ujongan nun karya wikena miwah siling wana raksa kuntinuno lah ing kono to wau wis lulus lampahing prajurit saking Wirata
Saking akeh jalma nyatan pilangan Cinandra Pindha sulung ngarebut marga. Patinggal biar pating celorot sandangan ing Praja Cinandra Pindha lintang alian. Temah bisa nyurmaki marang Soroting Bagaskara. Nadyan to carup para parandene datan lali marang golongane dewi-dewi. Ingkang abang kempal samirta Cinandra Pindha Giri Pawaka, Giri Gunung Pawaka geni. Yayah ukir kawalagar. Ingkang ngiring empasan Kresna Cinandra Pindha gagah mangsa kunarpaya gagak mungwing pasitran. Kang kuning kumpul padha jene Cinandra kaya pedhang raton ingkang putih kempasan misita gantane kaya kuntul mendhap Sarawa. Ingkang ijo kempasan milis Cinandra Pindha tandur kang maksi gumadhung. Karapek watang gadhik. Kerincing kendali kabarun gedebuking jambul mampah. Pangri ing kuda kempreting dibanggo. Kapiyal saya warsa kinteki warsa Jawah kinteki wana pejaten. Wana jati ingkang kejawan iku merusak sebawane. Ing mangke dumugi jawing rangkah lerem sawetawis Purwadyabala. Sinik ing lampahing mangke gentiya kawuwus. Ana candhaking laku datan kaya kang ana ing nagara. Sabrang sangkane Sang Nalendra mudha kakah prakosa Cinandra nembe anutepake babate. Dalu kaya rahina labet kathahing sasatya kang pinangka renggan ketitik. Sarasah lawan batur Pasdaya wage wilis linis pitu kekapit ungu. Lere kuwung-kuwung ngawungi wanguning kembang-kembang ing jinembangan sami. Pinetha saponta-ponta pepantane sarwa-sari petetane pinatut. Anu tepi mangapet-apet tinintos papan-papan papane taro tiris nusun sepasang-pasang. Pasang gapur pucak jemurut sajengkir gedene. Saking mandra ngekuwung-kekuwung nawung wilis lor teja ngemusudama. Ranyep-ranyep tirnasri madyaning nagari yang nuswarokni. Ingkang kepareng pinarakaning madyaning Pandhapi lenggah gerang karang menggih menika ta warnane. Sang Nata jejuluk Prabu Surabrama Diraja. Nalendra gagah perkasa sembating warna gudhek wak simbar dodo. Mangagem kutha kancana jamang masungsun digolil tingku mula kinancingan Garuda marep mungkur utawa-utaning Garuda kinara wis sinangga Prabu tintupan segara muncar. Anting sasatya sumping parumping gegubahan Sureng Pati. Ulur naga kang rang-rangan dawa ngiras tali. Dot-dot parang rusak barong kang setepah gedene celana cindhe puspita gubeg-gugub rinindo gubeg. Wangkingan warung koladrang tunggak semi singa satya kandelan malon rekta. Uncal wastra uncal kanjar jebodong diwang ora mangagem kroncong kancon renika sarep raja. Kelabon naga mangsa gelang kana tutupan calumbringan supe tajuk sakembaran. Lamun to nuju siniwaka ilang warnaning ratu persesat Bathara Brahma ngejawantah. Nalika mangke Sang Nata kepareng pinarak lenggah kadhep dhateng warangkaning raja nenggih Rekyana Patih Manggala Gita. Patih Madesa Nagari bilanggung sinangetaken lawan Sang Nata Prabu Surabrama Diraja. Ing jawitasi andher mlabar biswaring Purwadya mung sumadhang marang pangandikaning Sang Nata.
sipa pindara pingkang samudra Prabu sananing prawadya kadya panjrahing puspita tatindhing prawira Prakyana patih sudira didam kang samiwa smewa rumahap nilingken sabda Jadiwaku masku mula wintenku ya bandaku ya donyaku Kakang Patih Manggala Gita kawula non nuwun wonten timbalan ing adhawuh sinuwun amiji dhateng abdi paduka ing kepatosan kula punerti Patih Manggala Gita marmo Kakang Patih adoh ing Sulawesi cecak kaya tak raketake Kakang Patih wigatining pasiwakan jroning aku dadi ratu ning Karaton Nuswara mriki mara coba gelis cacaten Kakang Patih aku iki ratu cacatku manggon ana ngendi kawula nuwun inggih saderengipun Punapatih matur langkung rumiyin kula ngaturaken tebah Siti Sekul binuntuling ron kelapa apuranta mbok bilih wonten lepate ngatur kula iya ora dadi apa sakabeh luput tak apura waton kowe bisa ngaturake kanthi trewaca kawula nuwun inggih astunipun paduka menika satunggiling ratu ingkang sampun Nyakrwati Mbawdenda kula kinten sak lumaing bumi kurping ngakasa mboten wonten alendra ingkang nyami dhateng paduka ingkang sinuwun ing bab samukawisipun luhuring bebeden mboten kados paduka ingkang sinuwun utamining pambekan inggih mboten kados paduka ingkang sinuwun ing bab kaprawiran kula kinten jagat menika mboten wonten ingkang ngamapaki dhateng kaprawiran paduka ingkang sinuwun sampun to lamak menungsa dewa kemawon ngirim dhateng paduka ingkang sinuwun langkung-langkung ing bab tumraping kasugihan paduka sampun kalokengret bilih kasugihan paduka meh sepalih jagat sampun to lamak menungsa mboten utang blorong kemawon ngrenteni dhateng paduka ingkang sinuwun paduka satunggiling ratu ingkang gagah prakosa sembading warna sarwa sembodo ing samukawisipun mengkono Kakang Patih kawula nuwun inggih namung sadaya menika wau mboten wonten barang ingkang sampurna mesti wae amarga sipating menungsa tumitah ana ing Arjapada ki ora ana barang kang sampurna nadyan apik kaya apa ora kita mung sak tugi
mesti ana eleke. Kawula nono nggih. Boten bodika ingkang sinten menika estunipun namung sekedhik cacatipun. Cacat kumanggon kon ngendi? Sampun ngantos gerah lamun to kula aturaken. Ora, aku ora lara atiku. Cacat paduka menika kuciwanipun kok dereng nambutaken silaning akrama. Piye? Cacatipun paduka menika kok dereng nambutaken silaning akrama. Durung palakrama kawula non. Hawit kawuningan sinuwun. Satunggiling ratu menika menawi dereng palakrama. Prasantun percinawat wedang lelaku watekipun benter. Hei lata. Kakang Patih manggala kita. Kaya bener kang dadi aturing sira Kakang Patih manggala kita. Kawula nuwun inggih. Kakang Patih sumurupa. Satemene wis dadi penggalih ingsun. Kepengin banget nambutake silaning akrama ngembat watang saluhuring turangga. Menawi rancun mekaten kepareng paduka ingkang sinuwun lajeng wanodya pundi ingkang paduka kersakaken menawi endang atmajaning pandhita pundi. Menawi putri putra ratu pundi menawi widodari atmajaning dewa sinten menawi wicacian atmajaning yaksa pundi. Mbok pilih punapati sagah nglamaraken sagah ndodhoki lawangipun minang jambe suruhipun. Woi lata. Kakang Patih, kula wonten dawuh. Noranono ingkang dadi jantung atiku. Mung kajaba sekar kedatoning wirata atmajaning Prabu Durga bau kang asesilih gawe Durga Gandini. Kakang Patih, wis dadi niate ingsun lamun ta wurung Rabi Durga Gandini luwih baya aku temeka pati awit kang saka iku Kakang Patih kaya ngopo wae. Durga Gandini kudu dadi karo aku. Menapa sinuwun sampun nate mirsa dhateng citraning Dewi Durga Gandini. Weruh dhewe durung tau ning lumantar layang kabar ingsun wis nyumurupi. Kakang Patih. Wah, rupane ayu banget. Dedeke gedhe dhuwur. Rambute diudal. Wah, meh tekan polok. Saka dawane. Senengane ngure rambut cunduk kembang melati. Kakang Patih pengageme sarwa jingga. Duh, Kakang Patih. Wis dadi niate atiku Kakang Patih. Lamun wong rabi luwung baya aku ngemasi. Kakang pairasan ora wur sedhela wae kaya setahun rasane atiku Kakang Patih. Mulawi kang saka iku Kakang Patih. Ewang-ewang ana nyuwun kelawan Kang Akarya jagat muga. Kakang Patih. Wong ayu kok ora kaya Durga Gandini. Nimas. Hayu tamban tak pondhong. Turutana brantaning pun Kakang Nimas. Aduh. Ora nyono kowe tak rasani kok teko kene. Wong ayu. Waduh, glewu. Kaya golek kencana Nimas, apa krasa atimu Nimas? Wong ayu garwanipun Kakang yen krasa syukur sekedhi jimurung. Yayi, kowe ketarik kelawan nangising batinku. Katitik kowe lagi wae tak rasani wis teko kene Nimas. Sinuwun kula menika ngabdi kepatosan. Ah, mbok aja ngono. Kancamu sapa, Dik? Dik numpak apa iki mau? Ora nyono. Lah kok kowe teko kene to, Dik? Ngerti nek rene rak ya tak papak luwih dhisik. Ah, wong ayu. Duwe awak kok oleh mrusuh.
Nganti ora ketok gulune. Saka lemumu, Yai. Apa tuh mon gares karo pupu kok padha gedene? Wah, eling-eling atmat saling Ratu Sugih. Yai, aja ana kene-kene pasiwakan akeh wong akeh, Yai. Mengko mundak kurang prayoga ayo manjing jroning tilam sari aku wis kangen karo kowe. Aku mau ngurus pisan nggon layang kabar. Ning bareng weruh saiki wujude wah. Biyu. Irung kok oleh bangir. Kaya diongoti. Waduh, mripate kocak. Kaya keneker. Nimas. Pun Kakang wis prasetyo. Ora niat bakal palakrama lamun totan karo lawan Yayi Durgandini. Sinuwun kula menika ngabdi kepatosan. Kowe kok arep nampik aku sing tok pilih sing kaya apa? Coba golek ana. Ora ana Nalendra kaya jeneng ingsun. Balung pakas doh mbok gunung tejo bengkok inom lare sun puwung Raja sokang bimboan sun ya kaya ngene abote wong kang kasmaran kelawan wanita. Dimas, parihasan tangi turu tanpa penganggon barang-barang. Tak ada wangi maros dot sopeng tilam sari anguk ngulatake di papan panggonamu Nimas ingkang dadi jantung atiku Nimas. Turut ana brantanipun Kakang Yayi Durgandini. Sinuwun kula menika adipada ing kepatosan sinuwun. Sampun ngantos kados mekaten mindak kirang prayogi menawi dipun pirsani. Aja dadak wangkot ayo tamban ayo tak ojeng Nimas. Turut ana brantanipun Kakang. Kene-kene tak emban Yayi tak waduh sinuwun kula menika ingkang ngapati. Ora kowe Durgandini. Waduh. Wong wadon kok antepe kaya ngene. Wah iki jan isi banget. Nganti gemrob. Yes. Mas tak emban tak ojeng. Kula menika ingkang abdi kepatosan. Kowe mundhut apa bakal kaleksanan, Yayi? Pamintaku Nimasito asih atot rumpo tansah reruntungan ing sarina sawangine tatan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati yen dadak
tansah mulat sita hasih pindha mimi hamin tuna ayo nimas bareng angayai wajib situasi bebrayan wah gemuruh bios nganti sak jagung metuning keringetku marga mondong kelawan Yayi Durgandini Mas karo aku wong ayu karo aku wong manis lho lah pipis timban kok pipis oh tibake aku dhewe kabotan nggonku nyangga kelawan karo aku wong manis Mas aku bojomu wiwit ngarca padha tekandelahan sinuwun kepareng paduka pirsan dumateng kula sinten kula lho Atangmu padha waran angupati pamintaning nata arsang ngulari Putri Wirata kang silih tur gandene yo sinarendra nyaketaken warang kaning praja Yaning kaya narasa tinitahang umati Kakang Pati lono wah kowe iki kepiye ning wong kaya mengkene ora dielingake sampun dawuh ngetaken paduka ingkang sinuwun Kakang Pati lono iki sawe gak menapa Rajabala ayo nderek jeneng ingsun Pateng Nagara Wirata nglamar kelawan Putri Wirata boten langkung sawi kula dherekaken mangkat iki mumpung sesuk Kakang Pati